Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabare dina iki? Alhamdulillah sae-sae kemawon. Bocah-bocah sing tak tresnani, Ustadz arep menehi materi pelajaran bab teks narasi. Sadurunge Ustadz menehi contoh kaya apa cerita teks narasi, bocah-bocah kudu weruh apa tegese teks narasi. Ayo, siapa yang mengerti teks narasi? Ya, teks narasi yaiku cerita sing isine rangkaian, rerangkaian tentang apa? Tentang rangkaian kedadian sakjroning urutan wektu. Kata kuncinya rerangkaian kedadian urutan wektu. Jadi teks narasi yaiku cerita sing isine rerangkaian kejadian dalam urutan waktu. Wis iso. Terus Ustadz arep menehi contoh. Dibuka bukune sing duwe buku, sing wis kagungan buku, halaman 17. Teks narasi. Ana kono diceritano, aku, bapakku lan ibuku. Tokohe 3. Dina Minggu sore, bapak tindak menyang pasar. Bapak lunga menyang pasar. Aku dijak bapak lunga menyang pasar. Tekan pasar, bapak mlebu toko olahraga. Bapak banjur milih raket bulu tangkis. Terus bapak nakokne regane piro. Waktu bapak milah-milih raket mau, aku ditimbali bapak, dijaluki tetimbangan. Raket endi sing kok senengi? Aku terus duding kok. Banjur bapak bayar raket sing tak duding mau. Terus dibayari bapak, terus raketnya digawa mulih. Wis mari terus mulih. Tekan omah, bapak ngendikan karo ibu, "Bubu, raket iki kanggo anakmu. Polahe anakmu wingi nglungguhi juara 1 lomba bahasa Jawa tingkat kabupaten." Krungu kaya mengkono iku mau, atiku mongkok. Bungah banget. Dene aku nerima bebono raket bulu tangkis kanggo kesenenganku. Critane sakmono. Ayo saiki diwaca bareng-bareng.
Ayo dibuka bukune. Pak Munir maca engko diterokne. Dimulai. Dina Minggu sore aku melu bapak menyang pasar. Ayo. Tekan pasar, aku diajak mlebu toko olahraga. Aku ora ngerti, gene yo bapakku ngajak aku menyang toko olahraga. Bapak banjur milah-milih raket bulu tangkis lan nakokake regane. Pinuju milah-milih raket kasebut, aku dijaluki tetimbang. Raket endi sing tak senengi? Aku yo enggal nuding manut karepe atiku. Raket sing tak duding banjur dibayar lan enggal digawa mulih. Terukan Pak Munir mau bacaannya diturukan ya. Tekan omah, bapak ngendika karo ibu, yen raket kasebut arep diwenehno aku amerga aku nglungguhi juara siji pidato lomba basa Jawa tingkat kabupaten. Wah, saibo senengi rasane ati. Aku ora nyangka pisan yen arep entuk bebono raket bulu tangkis kanggo kesenenganku. Nah, sampun. Bacaan iki diwaca berulang-ulang terus dingerteni artine. Ana kono mau ana kalimat nglungguhi juara siji. Maksudnya menduduki juara satu. Saibo senenge hatiku. Saibo betapa senangnya hatiku. Oleh bebono. Artinya apa bebono? Hadiah. Tetimbang. Artinya apa? Pertimbangan. Geneo. Mengapa? Iku kosakatane atau kamus cilike sing angel dingerteni mau. Banjur yen wis dimengerteni isine diwaca maneh berulang-ulang bareng ngono terus ana latihan gladen. Jawab 5 pertanyaan. Pertanyaan kapisan. Sopo sing dijak bapak menyang pasar? Jawabannya apa? Ya. Kapindo. Kapan bapak tindak menyang pasar? Mau bacaane mau ono. Katelu. Apa sing dituku karo bapak? Bapak mau mundut apa bapak mau? Kapapat. Geneo bapak nukokake raket bulu tangkis. Geneo bapak mundut raket bulu tangkis kanggo aku. Amarga bla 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 bla. Kalimo terakhir. Apa jinise cerita iki mau? Tek kasebut apa jinise? Apa? Iya. Wis dijawab 5 pertanyaan mau. Insyaallah nanti minggu depan dilanjutkan dengan yang lain. Bocah-bocah, sakmene dhisik
pertemuan kali ini Ustadz ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.